Kembali tim Jimat punya cerita dengan judul Pesugihan Bulus Putih seri yang ke-8, ditulis Abidin Ubaidillah dengan pembawa cerita Ki Banu Asmoro. Aku rikala ngerti Mas Samir ditusuk karo wong loro, aku bengok lan jerit banter banget ngerti Mas Samir wis ngletak kebak getih. Mergo aku sing biasane wedi karo getih ning kuwi lali, banjur bojoku tak rangkul. Ora peduli klambiku kebak ing getih. Aku tansah ngupaya nutupi luka ing bojoku sing ning tangan. Tenang sayang, tenang. Sampeyan mesti kuat. Wong-wong sing padha nyedhek padha menehi pitulungan. Samir nyekel tanganku bakoh. Ana sing ngusulake nggawa ning rumah sakit, ning sajahe Samir ora gelem. Kaya-kaya ana sing arep diucapke, ning takdir kok cepet banget. Ora nganti dhek ngomong piye-piye sirahe wis lungle, bojoku Samir wis mendhek napase alias meninggal dunia. Aku bengok ra karu-karuan. Kaya-kaya ra trima kedadian iki, kasunyatan sing tak tampa. Wong-wong ning pinggirku padha mriksa Samir, mesthekne nek wis bojoku mati. Nanging merga iki kecelakaan lan tindak kriminal, jenazah bojoku digawa ning rumah sakit saperlu divisum. Mara tuaku loro-lorone uga kaget, bahkan ibu mertua sempet pingsan. Kedadian sing ora dinyono-nyono. Samir mati dadak, ninggalake duka sing teramat dalam kanggone aku sekeluarga. Sakwise jenazah ing Samir oleh digawa mulih, mertuaku njaluk Samir digawa ning Jakarta, aku manut wae. Rikala kuwi bener-bener aku dadi wong linglung. Pukulan batin sing tak tampa abot banget. Sejuta penyesalan kaya-kaya ora ana gunane. Aku nrutuki awakku dhewe, ngetuni awakku dhewe. Kenek apa aku tansah ora gelem sarane Mbak Pur sing dadiane malah kaya mangkene. Kabeh wis kadung lumaku kedadian, getun mburi ora ana gunane. Mbak Pur langsung tak kabari nyusul ning Jakarta. Wong tuaku go nyusul ning Jakarta. Aku ora begitu merhatekne meneh sapa sing teko. Kaya-kaya aku lali. Uga lali karo Kaira anakku dhewe. Alhamdulillah anakku kuat. Sakwise pirang-pirang dina aku ora merhatekane. Untung wae ibuku, ibu mertua lan Mbak Pur ya merhatekne Kaira. Mbak Pur sempet negur aku kurang perhatian karo Kaira. Eling yo Wulan, oleh sedih, tapi sampean kan isih duwe tanggung jawab. Kaira iku yo butuh seorang ibu. Aku mantuk-mantuk. Sabenere aku ora kepingin nglalekno Kaira. Ning rikala kuwi aku pancen wis ora kepingin urip meneh. Wis ora kepingin urip meneh merga kaya-kaya aku ki dipermainno karo nasib. Saben aku nduweni kebahagiaan mesti pahit sing tak tampa. Dina kuwi aku nganter Samir ning peristirahatan terakhir. Lambe iki kaya-kaya kekunci. Luhku wis garing. Mung batinku sing jerit ora trima karo keadaan iki. Najan ning jaba tampak tegar ning sejatine, ning jero iki moh lan ora iso tabah nampa musibah iki. Hatiku remuk ora karo-karuan, moh nampa kelangan sing kaya mangkene. Batinku nuntut mring Gusti, kenek apa kudu aku sing dipermainno, kudu uripku sing dipermainke. Pas ninggalake kuburan, aku berusaha ngiklasake, tapi kaya-kaya atiku kosong.
Sapa sing teka ngibur lan nyabarake aku kaya tak anggap angin wae. Kaya-kaya wong-wong kira ngerti apa sing tak rasake. Cuma 3 dina aku iso bertahan ning Jakarta. Najan mertuaku apik nanging aku isih duweni rasa sithik getun merga saking kekerasan hati kabeh wae. Mbak Pur ngelingake ngenani bahaya sing mengintai nanging ora diperhatekne lan ora dipercaya. Menawa wae iki wis takdir saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tapi ora berarti aku kudu pasrah mangkono. Bukannya Allah sendiri telah berfirman bahwa Allah tidak akan merubah nasib suatu kaum jika bukan kaum itu sendiri yang merubahnya. Neng kene ngandung makna yen to menungso kuwi kudu tansah budidaya lan berusaha. Umpamaning lara kudu mati mergo takdire ning awak dhewe menungso kudu tansah ikhtiar. Sebab perkara urip lan mati kuwi hake Gusti Allah. Sak benere ibu mertuaku yo ngerteni kuciwaning atiku. Mulane sempet nyinggung masalah iki. Dekne njaluk sepuro karo aku. Ning getun mburi wis ora ana gunane meneh. Arep apa maneh? Aku ngerti yen to dekne padha ora percaya karo aku. Meragukan hal-hal sing berbau mistis sing tak kandhakake. Ora kabeh wong bisa percaya karo hal-hal ngono kuwi. Kandhane Mbak Tun rikala aku ngungkapake rasa kuciwa lan getunku. Mbak Pur pancen apik karo aku. Deki ngancane aku ning Karawang. Aku pancen butuh kanca kaya Mbak Pur iki. Sawetara ibu mung iso seminggu ning Karawang. Sakliyane kuwi ora ana meneh sing tak andalno ngurus rumah ning kampung. Ibuku ya takon ngurus tambak. Pikiranku wis ra karo-karoan ra ngurusi donya kaya-kaya mangkono. Kelangan Samir kaya-kaya dadi guncanganing batinku, ndadekake aku kaya-kaya duwe gangguan mental, kerep halusinasi lan ngrasake Samir isih ana. Aku asring ngomong dhewe, ngomel-ngomel dhewe. Iki Mbak Pur cemas karo keadaanku. Dekne langsung hubungi bapak lan ibu ngerti kondisiku pancen aneh. Ibu nyaranke aku digawa ning rumah sakit ning kono entuk rujukan kanggo terapi ning dokter ahli jiwa. Untung wae tekanan jiwa lan mental iki ora sampe ndadekake aku mlebu rumah sakit jiwa. Najan mangkono sak suwene 2 wulan aku kudu tansah rutin jalani terapi. Akhire aku dinyatake waras. Limang wulan wis lumaku. Kutha Karawang kaya-kaya nyesake ning jroning atiku. Ning ndi wae mlaku kenangan karo Samir tansah ngelingake aku karo dheweke. Ya kok ora iso cepet tak lalekke. Timbul niatku kanggo ninggalake kutha iki, budal ning daerah liya kanggo memulai hidup baru karo Kaira. Hal iki tak utarakne karo mertuaku. Padha setuju, jane maratuwaku ya kepingin aku dikongkon manggon ning omah kono ning tak tolak alus. Mbak Pur justru njaluk aku balik ning Madiun. Iki uga tak tolak. Madiun minangka kota pertemuanku karo Samir. Lagi pula aku ya pingin nyepi dhewe ning saka adoh keramaian. Aku pingin ning omah lingkungan sing tenang lan hawane sejuk. Aku pingin menenangkan diri. Yo kuwi sing tak pilih Lembang. Daerah sing hawane sejuk asri ning alam pedesaan. Lewat kenalan konco akhirnya aku tuku omah sing alamane luas ning daerah Cikole. Panggone pancen strategis mergo cedhak karo masjid sing nggawa pengaruh gedhe ning awakku besoke. Untung wae aku ora kesulitan ngenani duit. Sakliyane asil dodolan omahku ning Karawang, uga simpenanku arupa emas lumayan akeh kanggo mulai usaha anyar. Usaha tambak sepenuhnya tak serahno karo keluargaku. Tentune Mbak Pur aku njaluk kanggo bantu ngontrol. Aku pingin pirang-pirang tahun iki ora campur-campur masalah usaha kuwi, minangka gantine aku ning Cikole mulai usaha anyar. Bisnis sayur mayur lan buah stroberi sing ngiyurna.
Aku moh capek-capek nandur, asal duwe modal lumayan, petani sayur wis nyetor panenane ning nggonanku. Ing sakjroning bisnis iki aku pancen ora ngalami kesulitan, merga ora ana sing tak saingi. Apa meneh daerah iki aku dianggep rondo sing kudu nguripi anak yatim. Kesulitanku pancen masalah komunitas. Najan wis suwe ning Karawang, ning lingkunganku kebak wong Jawa. Dadi ora iso mahir basa Sunda. Beda karo Cikole. Yen to ning kene kabeh nganggo basa Sunda. Merga sibuk saka kegiatan bisnis, aku banjur golek pembantu loro sing jenenge Eti karo Iis. Loro-lorone warga kene, sing siji perawan, sing siji wis rondo. Loro-lorone tak anggep dulurku wae. Merga aku ya kepengin duweni kanca. Sawise kedadian-kedadian sing tak alami kuwi, aku banjur cedhek karo masjid. Ibu-ibu tanggoku antusias supaya aku diajak pengajian seminggu sekali neng Masjid Nurul Hidayah. Alhamdulillah iso sithik-sithik ndadekake aku tenang, nglalekake kedadian sing nglarakne atiku ing masa lalu. Pergaulan ing masjid ndadekake aku akeh kenalan, uga nglakoni babagan ibadah lan liya-liyane. Aku ya seneng sedekah, uga ngetokne zakat penghasilan lan liya-liyane. Rikala ketemu karo ustazah, aku takon babakan apa wae karo dheweke. Islam kuwi rahmat kanggo sekalian alam ning wulan. Allah Subhanahu wa taala gak bakalan menghukum awake dhewe, nyiksa awake dhewe amarga ketidaktahuan hambanya. Dadi nek memang biyen iku ning wulan ora ngerti ya gak apa-apa. Nah, tapi nek wis ngerti ya tetep berusaha nglakoni lan istiqomah. Aku lega karo jawabane kuwi. Bersedekah ora ndadekno wong kuwi miskin, justru akan membersihkan hartanya. Kudune ikhlas, mengko Allah ridho lan oleh balesan sing berlipat-lipat. Mung wae ana sing ndadekake ku sedih, rikala tak sampekno karo ibuku nolak mentah-mentah. Enak men awake dhewe ki sing ngoyo, meres keringet, usaha rino wengi. Lah terus arep disedekahkan ngono tok. Wong ki ya kudu mergawe dhisik, mengko ben oleh duit. Aku mung iso ngurut dodolan donga. Muga-muga wae ibuku entuk hidayah lan ngerti yen to prinsipe kuwi kliru. Dina iku aku karo rombongan Masjid An-Nur Hidayah budal neng Bandung nderekke tablik akbar. Ditekani ulama sing cukup terkenal. Ora lali Kyai Rayo tak gawa. Merga Eti karo Iis yo melok budal tablik akbar kuwi. Pas neng kono ujug-ujug ana wong lanang sing nyapa aku. Wulan? Kowe Wulan to? Aku mikir, jujur wajahe ora asing kanggo aku. Njur sapa wong lanang sing kulite putih nganggo pakaian putih-putih duweni jenggot iki? Iya, aku Wulan. Sopo yo Mas iki? Masya Allah. Akhirnya awak dhewe ketemu maneh yo. Aku Kabir. Memoriku kaya-kaya ngeling-eling jeneng kuwi, tapi sayang merga saking akeh masalah uripku jeneng kuwi ora iso tak eling-eling. Ngerti mangkono aku mung bengong. Wong lanang kuwi mesem. Aku Latiful Kabir, kancamu sekolah SD lan SMP ngono lho. Masa lali. Ujug-ujug ingatanku balik neng SD lan SMP. Oh iya, Kabir jenenge. Koncoku sing asli saka Samarinda, ibuke sing sih rondo, nikah karo wong Jawa. Kabir melu ibune ning Jawa, banjur pas rikala tamat SMP dijemput bapake digawa ning Samarinda. Lah pas kuwi awak dhewe pisah, kesuwe banget lagi iki ketemu. Oh, Mas Kabir.
Iya aku eling saiki. Sorry yo Mas. Soale wis suwe kene gak tau ketemu. Dadi yo rada-rada lali, pangkling. Kabir mesem banjur ngomong. Lah wong aku lo sempet mulih ning desa 2 wulan deknane amarga dikabari ibuku lara. Sempet uga aku mampir ning omah ketemu karo wong tuamu kok. Ternyata dhek tau mulih kampung, aja-aja dhek yo ngerti kisahku. Ngerti apa sing tak alami. Lan aku diwenehi selembar fotomu. Mongkone aku langsung iso ngenali awakmu. Yen ora yo mana mungkin aku ngerti awakmu iki mau. Lah sakwise saking suwene ora tau ketemu kok. Dekne weruh fotoku lan nggawa fotoku. Ceroboh bener bapak ibuku meneh foto karo wong liya. Najan koncoku cilik, kudune izin karo aku. Iki anakmu Wulan? Takone Kabir karo nunjuk Kaira ning gendonganku. Aku mantuk-mantuk lan spontan Kabir ngusap sirahe Kaira. Oh iya, wong tuamu wis cerita kabeh ngenani keadaanmu. Aku melu-melu bela sungkawa ya. Aku mesem. Syukur dhewe wis ngerti kisah ing uripku. Saengga aku ora perlu ngenang kisah-kisah sedih sing ndadekne lara ati. Sakwise acara rampung Kabir njaluk pamit karo njaluk alamat omahku lan janji besok utawa kapan-kapan arep ngunjungi aku ning Cikole. Pertemuan karo Kabir kala kuwi ora nimbulke kesan apa-apa. Kanggoku yo hal biasa wae ketemu karo kanca cilik. Najan dhewe dolan ning omahku ya wis tak anggap biasa wae. Sangka omongane akhire aku ngerti yen to dhek iki duda. Bojone mati nglairno anake pertama. Ibu lan bayine uga-uga mati. Wis 5 taun dhek duda, akhire dhek aktif ning salah sijine organisasi dakwah. Iki sing nggawa dhek iso ning Bandung. Saliyane kuwi dhek pengusaha ekspedisi sing lumayan maju. Jujur aku ora nduweni perasaan apa-apa karo Kabir. Mangkane aku ora kaget rikala dhek ngutarakne njaluk supaya njalin rumah tangga karo aku. Nah, bagaimanakah kisah selanjutnya? Apa yang akan terjadi kemudian? Apakah Wulan akan menerima pinangan dari Kabir? Ikuti terus cerita misteri ini. Salam Jimatres, salam satu misteri. Au.